Lakae wos mrene
Is A E A E Aku seneng yen sliramu takkan kene tak kira sliramu ora nanggapi jebulane layangku kok gatekake aku seneng ketemu neng papan kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih panggalan satu yen isih aku uga mitu aku seneng sumaring marang sliramu Ae salah oh ae iya sa ae dah yo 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 ae iya ae ah aku seneng yen sliramu teko kene iya piye cahayu piye tak kira sliramu ora nanggapi lah kok iso jebulane WA kok gatekake iya aku seneng ketemu ning waktu kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih setya lan satu yen isih aku kemitu aku seneng tansah sumanding sliramu iya so wong ayu pirsani kopi antun keparang rawuh sakmene bane iki lho iya lho Kang Mas so apa niki disuting 3 media wong ayu oh 3 toh iya saking pundi toh Kang Mas saking Caruban nggih Caruban untung ora streaming wong ayu ora toh aman
Ae ae. Ye. So. Ae ae. Ye. So. Ae ae lah. Ya. So so ae ye. Aku seneng yen sliramu teko kene. Tak kira sliramu ora nanggapi. Jebulane lek mbok gatekake arek muni WA. Kok iso lekku piye to Mas? Aku seneng ketemu neng boto kene. Ngono ya Kang Mas. Saiki piye Kang dadi prasetyamu? Apa isih panggah lan satu? Yen isih aku uga mitu. Aku seneng sumanding marang sliramu. Ae. So Yo Mas, enggak Mas. ae ae ye. Yuk. So Ae, ae, ah. Ae, ae, iya. Iya, so. Iya. So. Ae, ae. Monggo Wang Ayu. aku seneng yen sliramu teko kene. Tak kira sliramu ora nanggapi. Jebulane aku kok gatekake. Ngono kuwi lho maksudku kowe WA kuwi lho. Aku seneng ketemu ning boto kene. Saiki piye kang dadi prasetyamu? Apa isi bangga tresno lan satu? Yen isih aku kemitu. Aku seneng tansah sumanding sliramu. Lestari budaya. Oh, Mik vokal kabel abang. Zo yo yo. Kelar kolir jebule kena guna wong kang lagi batik sinambi mudan tangis lan malam utang tinumplak belabaran geni den damoni candinge diureng-ureng gawangan kesandung-sandung kebacut dadi putung bebasan rujak gadung dik yang mestu pangeran werdine yen kecubung bisa lara
mendemi eman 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 wong ayu kena guna Belu Cigalu Bu Siti Pak Mina Gurian Pak Mina Asik Keler cepele ana guna kang lagi batik sinambi tangis wah malam kota tinumplak balabaran ini tendamoni cangkringe diuring-uring kangen kesandung-sandung kebacot dadi putung bebesan rujak gedung mas ya mas ya pangeran waratine yen kecubuk bisa lara mendemi mane man wong ayu kena guna Bu Darwati noneng neng nong neng jebul kae sing tak anti-anti wis teka kene wis rada suwi babar pisan ora krungu kabare mong tansah dadi impen yen pinuju ngeget lati esame marati wes mari kangen moga-moga tansah tekan atiku dadi tentrem amulat mitra kang tajam mari kangen mulat sira mitra tajem tias jatmika jebul kae sing tak anti-anti wis teka mrene mriki wong ayu wis rada suwe
babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju geget lati esame merati wis mari kangen muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amulane trokang tajem mari kangen suwuk mulat sira netra tajem tias jatmi Kitu srena teka Semarang anakku lanang iki sajake bladekan rodok bladekan kok ora sing ngomong iki sarang arang-arang nyang aku wong encene kuwi lho nampak glorok-glorok alah tanagawan urip manise angguga hati yere pesinawanging netra Kang Mas jenengan kok matur nek jerene arang-arang ki ya malah niki mbok edok ning kene ya curiga no. Lah aku ben bengi ditinggal kok muni arang-arang tanggapan terus marane ndi? Arang-arang praine. Wong ngono ya arang-arang wis, praine. tak genane iki. Ben gak curiga lho bentino ditinggal kok muni aku ya arang-arang tanggapan terus metune ning ndi? Kono tanggapan ora weruh. Olah dalah. Hajur ki malah. suwe wong ki nek kangen ora petuk digoleki. Basa petuk. Ya Sri. jale Ah, iya ta. daramaning lara pranti solae ketaman Ora ana sada yen ratamu sliramu wong manis Nemas manis nyata kang karaya kas aku nek duit nek gak rene emoh aku emoh pokoke kudu rene ngono jalan alah pokoke kudu rene ya pas wilan bojone bareng kok nek entuk dijob
Tak kekno kono. Oke, siap. Sewindu suwe lawase. Tenan to Kang Mas. Kowe lunga pamit karo aku. Pamit karo aku. Doa ngayu bebujanku. Ati susah mong kangen sliramu. Sakno. Yo sayang. Dawang bagus babujanku. Ora beda rasane ngatiku. Mosok to wong ayu yo Rasane hatiku. Awak lungkrah ra bisa turun. Wawayanganmu ngredo hatiku. Piantun tung mriko nggih pirsani. Pundi Kang Mas? Rena wengi tak anti-anti. Iya Kang Mas. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Mong sliramu kang bisa nambani. Apa ya tenang? Ya. Aja semalang wong bagus. Tresnaku kira bakal ayo. Ora suwe aku balik Kang Mas. Iya bali. Bisa sumandhing ana ing sisimu. Ketepungnya Mas. Wahyu Audio. Lestari budaya. Sugeng rawuhipun Mbah Sukardi. Bawa Karewangon. Piye Kang Mas? Dek kepiye? Lunga kae. Aku iki karo dulur wedok. Duh wong ayu bebujanku. Ati susah mong kangen sliramu. Piye wong ayu yo? Dawang bagus babujanku. Ae. Rasane hatiku. Rasane hatimu. Awak lumrah bisa turun. Masa to? Iya, wawayanganmu ra rido atiku. Rena wengi tak impi-impi. Masa Kang Mas? Aku tetep nunggu kowe bali. Sedih lo wae. Rasa kangen ra bisa mari. Yung sliramu kang bisa nambani. Pokoknya aku mergaki janji jam 1 wis teko omah. Iya, terus. Padahal jam 12 barang cek menggon aku jam 1 wis teko omah. Engko nak liwat jam 1 gak dibukakno lawange. Alah kono turu. Aku nusul ning andi ngene wis gak ero. Apa nek karo ngemi lah aman iki. Aman apa wong kok mburi kuwi lho, utik-utik. Ngemi pake. Ya karek sandukmu ya. Aja semalang wong
Matur nuwun Bu. Nggih, matur nuwun. siji wae. Menika jenengan aturne sing duwe iki. Monggo budar. Nggih, terima. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang temetes dadi saksi kan nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tamat agawe lara dadaku liwat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rina wengi. Iya iyo lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis semu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku. Hai Asik. oh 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 Lestari budaya. wasik Wayu Pro. wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang temetes dadi saksi nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku Ayo. suwung jroning Ayo. uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak apat agawe lara liwat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rina wengi wasik
sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen Oh asik. aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang yo Apa lali, apa pancen wis ra ngerti. Satenane aku wong tansah setya ngenteni baline endah manis semu liwat tembang kangen iki wujud katresnaku. Ngeten iki jenengan ya pengen joget ngono lho. engko Jane, oh, tayung bo ngompet jane. aduh Mriki pun kunjuk para tamu kepareng ngaturaken sugeng rawuh. Sugeng lenggah kanthi mardu martil pegawai. Ing pareng kondur ndherekaken sugeng tindak, sugeng kondur ngantos dalipun sowan-sowan. Mangke sekaret cempaka mulya. Tak lilane kowe pamit lunga pawalingku aja nganti sembrono ing luar negeri kudu sing hati-hati anak bojo neng omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi buruh nithik watu kowe mulih malah nglarane ati ora nggawa duit malah gawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen di sawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ora kelingan janjimu semono omah gedhe iki wis arep rubuh sapa wonge sing ra neteske nyawang anak saya gedhe agate kowe mulai lunga bayi oleh oke aku celuk sepuro ya kan piye sepuro piye pancen aku sing lumpuh wong wadon ngono ora duwe daya piye wong ayu pisanane ya kan aku Iya. celuk sepuro ora padha wae
Asik. Aku mong saderma. Joko. Cik kok. Yeay. Kang salah lakukan kebatasan. Bayi iki ojo disia-sia. Aku wis kliru njaluk pangapura. Kabeh iki ora tak sengaja. Lah kok iso ya? Ayo yo. Yeay. Samestine Kang Mas Gelong nyawa Ae. dipercaya dadi wong wadon sing ra tahan gedhong. Was. Sepisan maneh aku njaluk pangapura. Iya. Budar. Pripun? Ngono iki jarak ora yo. Yo tibake. Gas, gas. Iya bumur. Ae. Jalaran yen jangkane durung teko. Ya. Jos. Datangnya lintah dari Jawa turun ke Bali. Dari mana datangnya cinta saya? Dari mata turun ke hati. Ae. Ya Mas, ya Mas. Ya. Kawang kuasa yakti dadi usada. Rasane wong ati kayok nyon slagamu. Saya nandai wangun dasar ayu lancer kuning. Jos. Ora mau kalatiku dadi komeng. Mesapa setite aku wis tembak. Nana takgo tambang kangen korina wangi. Tansane wong tresnaku tanah bisa lali. Halo wong ayu. Pripun Kang Mas? Di belakang ada apa? Bisa. Apa-apa? Jebule ki omahe ki tuwa teko guri kono lho Mas. Guri ngono lho so. Lah saking dawane lho. Bayah tumpukan Tumpukan apa? beras umbruk-umbrukan kok ngono. Tumpukan panganan. Tok gurine panganan apa kengke.
terus grenjel-grenjel kayaknya apa ya gula mbok kaya gula kentang sak tumpuk kabeh. Lah mburine nek. Sing gurih dhewe lho Mas. Ha apa? Ketoke gombal bareng. Wah yo tanah yo Ketoke mandog pirang dina ngono. Gurih dhewe enek nek. Heeh apa? Wedhus. Iya. Sing nggon wedhus ora tak ingok wingi Mas. Mari sini. Nggih. Oke, siap. Tumpak tak panggah kuwi. Ayo le. Joget le. Wayai. Lestari budaya Wahyu Pro. Oh, asik. Kelinting wasiat. Ayo. Gobok kae nyimpen wadi kone Mas. Esok ora bakal lali. Gobok kae kebak crita tangan wengi gawatel catatan sajroning ati tekan ngontor saya marati aku kowe dadi garwa marga lereng
kubu bae kepak cerita Sir tengah ngerti nganti gagah cerita piye jan Wahyu Pro jan po enak lho Mas. po enak nggonku kok. Heeh, kagungane sapa ta Mas? Nggone Mas. Oh, asik. Ayo Mas, pikir pun digopeng Mas. Iya. Karo didaki lenggah ngono yo gak apa-apa budar. Karo lenggah karo tipit-tipit. Brondong ngono malah isin karo brondong. Lho. Ai. Wo. Saben dina mong ngalamun jroning sepi saremu amung tanah sakatulu wayangan aku done mas wong ayu linali tanah bisa lali saya ngrek rujet hati lalewamu wong manis amung aku mantel ing pandenging netra apa teko sirone mas citreng ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanku mongkone mas katresnanku babasane ana bisa tinuku tunduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku asik lestari budaya Jos. Asik. Tintakne no. saben dina mung ngalamun jroning sepi saremu Keri. amung tanah sakatulu wayanganmu done mas wong ayu linali tanah bisa lali saya rujet hati Dipos kok. lalewamu wong manis amung aku mantil ing pandenging netra apa teko sirone mas citreng ing janji misake katresnan jati
lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku Mas Joko sing mburi engko kalem. Nah, karek saiki kalem terus turu ngono kok. Nah, yo. Mongkone Mas katresnanku. Pinter kowe. Babasane tanah bisa tinuku. Cunduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Kalau pinangka sulatur pepunden kula Bapak Gambi Sarimbit. Gua pilihan ampir rawuh handika sami awit saking palenggan menggaipun pasugatan kirang hanuju prana Ki Agung ing Pangak Samba. Nuwun. Yo tanpa Aduh wong maneh dikening sepisan ketemu Yo ayo neng ono kae gawang-gawang angel dilaleki Bengawan Solo. Ada wong bego ora bisa lali. Ayo Hatiku kaya dagali ketemu karo ngilo muga Gusti tansah amarengno ayo dadi sarana usatala rohas mara aku ngenteni marga eling ring janjimu kapan aku bisa nambani lara asmara. kepareng katur langgam loro asmara sinarengan Bujarwati. Ugi kepareng kadang kawula saking legu mugi dadosaken suka panglipur syukur kepareng kakati tindak mriki wong ayu. Keri nginang karo ngilo aduh wong maneh likening sapi sangkatamu aneng
Sri tansah amarangno pati srana pusaka rohes mara so Aku Pak Surati, Dalem. nggih matur sembah nuwun. Walah sing matur nuwun iki kula to, Mas. Kula nggih. Podang kuning karo dipijeti bareng nu gak apa-apa. Ya. Kleyang mencok ing Mas, dalem. jo meneh kok sampai mijeti to, Mas. Ah, ah. Aku nyedak rene, biyo aku merinding lho ngono ki. Masane ki iya, aku aku gak percaya aku wis. Aku podemit apa piye aku ngono, Cek. Alah, wis gak percaya blas. Wis gak gare merinding Ya. lho, Mas. Seret ireng rodok rono to ing dadane. Mosok Cek syarat Mas, jirine kan karek mleni. Oh, Dik, iki tak buka iki nyeleret. Oh, Cek nyeleret. Cek. Gak mleni ireng ngono gak? Ora. Handutut atika pranan ngoceh ing wit-witan. Budar sampai Dalem. dilirik ae lho. Dilirik ae ro Pak Sambong. Alhamdulillah to kok. Sun pikat sarana pulut katurutan sing digadah. Niki genti aku godho ya, Mas. Godho napa? Niki mengke kendangane gonggo mino ngono kan lho Mas, aku kok ben iso ndeklek. Siap, Iya, Mas. siap. Yo, pengendangku serba bisa kok. Heeh, kok terus lagi dijaranke apa piye monggo. Oke. Nggih. Monggo. Esok awan ning omah wis ora krasa. Ayo yo. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng miteranganku goleki ora krasa esok awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyayang. Leyang tak sawang mincane ngapang. Kekancangan tak rindik saka adowan. Sareng ngoceh dheweke ngalih bencokan. Ayo yo. Milo kae tak suwun bojo ngece kodang
kunding agak pikirku kuming serdireng tak sawang tambah manisi bebungah yen lakon nganding sliramu Arakan pangatiku keki wong liyan yen sipot jangan dudut ati kepranan aramada atiku saya dadra tak seranani sone pikat ulut ning gendo asik goyang yo le lho Mbak. Zo zo yo. Keri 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 keri. Wis aman ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng mideranggonku goleki. Ora krasa. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Asik. Paneman yen nganti liya kang rayang. Kleyang-kleyang tak sawang mincane ngapang. Jangan jangan arindik sapa kadongan sareng ngoceh dheweke ngalih bencokan asik Elo kae tak suwun mbok aja ngeceh podang kondeng agawe pikir kukombing seret tireng tak sawang endah manise bebungah yen lakon nyanding slirane ora bakalan iku keki wong liyan yen sipot jangan dudut ati kepranan ora mendang atiku sansaya tetra tak seranani senepikat mulut ing gendong jas kandas puspa lulut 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 welas mring Kalembagong Pandaya tu merap neng ranu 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 ingkang tansah kasangsaya gemi
Wong lego wong pribumi ke pengin kae. Bayata titesipun mundha pasem isen nom. Mulat tolaku tama Sing kakung seniman, sing putri seniwati kayane mlopo. Kumrame wong tanah, sabar lan ora kesusah, sawahe jembar-jembar marine mlopo. Iki ceritane mbok kan ngentekne aku lho, Mbah. Popos Rojo dasar bagus tur prasaja kuwi wae sapa Yen siang ora angin Kudu eling sing Mbah Suwat, pokoknya rampung wis ngono ya. Sakno Budarwati wis menggih-menggih. Heeh. Iya. Kepati hamar ora butuh kae-kae betok komong nyambut gawe sedalan hawalan nafsu mangan kopat cendere wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura Budarwati, dalem Kang Mas. Mbah Suwat iki basa muna teka ya mundak mentale mundak semangat. Nah. Anu di ngomong ngono munake nembang. Nah, Lah kek ngono wis omong ngono lho. Heeh. wis langsung Berarti normal. normal. Berarti langsung mak trenyeng-trenyeng ngono. Ah. Iya, ya, Bu. pinapsu ing tapa Swara sulit abang jinggo diwas ngadang ora sida. Oh padha. aja gawe gelo tapi ing
Ibu Darwati manuk manyar susuwe Dawa. dawa. Entuk sing anyar aja lali sing tuwa. Bener. Berarti cik krungu lho. Ngono maksudku. Nek sing gender ki kok elinge sing dawa. Aduh. Nggih, kucing lho, Mbak. Pipo pabrik Sing padha prihatin aja nesus-nesus sing rukun-rukun. Ae ae. Ya ya ya. Mbah Suwat, pangapunten luwih hake sampean lho bijike. Urung tak jaluk umpama munang nembang apa? Apa kabeh lelakonku? Oh, sak isono. Iso munang kok gak iso ki. Oh. Ayo ngadeg. Hey. Lestari budaya asal Wasik. Keri, sogok bener, ora disogok ora keri. Olang-oling bahasa Wilan ngono gah aku. Yo. Oh asik. lali janjine tanten ing alasane sapa sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Pak Surati. Dalem wong ayu. Pamundhutane Mbah Kung kok ya mayar wae lali janjine to. Iya lho, wong ini gak ditembangno lali tenan kok. Lah nggih kok saestu. Cuman ae kok ditembangno dino di WA ora dibalesi kok. Wong kula ndek enjing niki nek mboten diparani nggih lali nek. Ya iya to. Angel. Kamu kok jare wis kadung lunas lho. Wis cerita aku wis lunas lin ngene. Iya. Aku tuku sate kok. Di aku mbok gawakno ora? Mboten. Aduh, wis tak WA ora diwaca to. Janjane kowe ning andi. Lakanmu hatiku sucuna kowe kencan karo wanita liya. Wase lestari budaya. Sabda. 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 Bener to keri saka zur.
sing ragelo aduh dandan selera mereteko Oh iya bener Pak, sogok keri-keri. Lah. Iya. Berkaitan. Berkaitan semuanya. Cah loro ki tanah ora tau disogok kok. Kok ya roh. Ya wong kancane dina golek pangan kok ya piye to. Kok ya digenahne. Genah. Tenang. Yang sini barangnya melok congah. Tularan iki lho. Tularan gurimu lho. Endi to? Kae lho. Oh iki Mbak Sawilan. Duduk. Ye. Janjane kowe ning andi. Kerlakanmu sajaknya. Sogok sik. Hatiku sujudna. Suwok. Kowe kencan karo wanita liya. Zaya. Mataram col. Duduk. Ayo. patut lamun linulutan preng yuan sukma Suwok mawon pun.
sung jarwa pangundang kadang warga ya mas Estu kunjuk kadang-kadang kemarang betobo rampe kinarya jangkepipun tata upacara tedhak tari ribeh. Babile sampun kemarang samapta ing gati sawega ing diri. Kepareng kasunaken wonten piwara ngajeng kepareng ing mangke kasunaken durung pangestu mligipun kunjuk paran para ing kepareng rawuh. Ya Cok, gak ganggu suwe Cok. Kepareng pun aturaken mriki. Sebelaken sampuripun Pak Sudar. Cek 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 Ayo le mlaku le. Waktu ini didung-dung le. arep nyebrang rana wate etan kati kulon ya kati Sampai nanggap diri rao ya. Asik. Pati tak suwiri dadi Ayo selaku papat kari selikur tak pikiri ramelu duwi ora liwat dadi sedulur dari mana datangnya limpah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta saya caket saya malilo saya caket kawis toro kepareng lemarang wonten di dalam agung punden kula bapa Gamsi nampak perahu aneh kenjeran ojo gugu nemi tonggo mengko mundak dadi kekeran kok iso iso to masak-sak ki gak sesuai lho Mas weh tenang
genteng ugiane kepareng pinuju kira sumur lambi abang dipeniteni gak ngelarang wong lanang luyur ning yen mulih aja bengi-bengi kepara pada esuk Mas. Iya suwe toh? mbah suwen kok ditantang-tantang Ika. Timun sigarane ayo bangun negarane ya ngono lah piye